Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahalla alaina binikah wa harrama alaina bisifah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah amma ba'da. Saking para alim, para ulama, para bapak kiai, sedaya ingkang kawula mulyakaken. Para pilih sepuh, ajining sepuh, saha kasepuhan sedaya ingkang kawula bektosi. Dinanggung dumateng panjenengan Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa Tegal Surabaya, ugi pamong prajanipun ingkang kawula mulyakaken. Para tamu undangan hadirin awal hadirat ingkang kawula mulyakaken. Dinangkung Ombyong kemanten putri saking Desa Ambarwinangun ingkang pun pandheteni saking Popo Pisang. Inggih menika panjenengan Bapak Sutarno Sarjana Pendidikan SD. Iya ingkang kula mulyakaken para sinoman kakung, sinoman putri, iya ingkang kula mulyakaken. Wabil khusus mempelai berdua kemanten enggal inggih menika Mas Muhammad Rais Rizaldi saha panjenengan Mbak Nisa Munawwarah ingkang berbahagia. Monggo kita sesarakan sepidah mujahaken rasul kita datang ayunan dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi sareng-sareng hamdalah bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat dan salam kita kunjuaken dumateng julukan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi pengajeng-ajeng mugi-mugi kita sedanten tansah pinaringan syafaatipun syafaatul uzma fid dini wa dunya hatta akhirah amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para rawuh samedayanipun kang kula mulyakaken. Nyuwun pangapunten kawula cumantaka lenggah wonten ngarsa pansedanten nderekaken pamundhutipun pramopati cara supados kawula matur sepindah minangka sesulih saking Sohibul Hajah ing menika Bapak Haji Basiran Sakwati anangka kalih supados matur minangka nampi pasah saking pihak temanten putri sekaligus supados kaos pitutur sadik saha donga ananging saderengipun kawula miwiti atur saestu bobine kawula anggenipun matur awal tumungkune akhir samangki kata krenta-krentipun natur saestu kawula nyuwun agunging pangapunten. Ingkang monggo sepindah kawula matur marhaban ahlan wa sahlan fi hutunikum sugeng rawuh sugeng lenggah sugeng pinanggih utami dateng para tamu undangan saha Bapak Pisan ugi pengobyong tamu putri pengobyong kemanten putri. Mugi-mugi kembali kita sedanten wonten menika majelis saestu-estu kareken amal saleh amal ibadah amal silaturahim ingkang dipun tampi dhateng sadarep Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin. Salajengipun napa nembe ingkang dipun aturaken saking panjenengan Bapak Sudarno sedaya kula tampi kanthi leganipun penggalih leganipun ati kula tampi kanthi asta kalih kanthi lapang dadi matur bumi agung. Mugi-mugi rawuh ipun para bapak, para ibu khususipun rombongan saking pengobyong kemanten putri ingkang dipun pimpin saking panjenenganipun Bapak Pisang kangge Bapak Sutarno saestu-estu kareken amal sholih amal silaturahim ingkang dipun tampi dhateng ayunan dalem Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin. Lan alhamdulillah kan ditunggu pangestu para bapak, para ibu, para pengisiku, para alim, para ulama. Kene kala wingi dinten Ahad, putra putri kawula sampun pun ijab lan kabulaken antawisipun kirang langkung jam 2. Pramila
kula nyuwun tambah pandonga muga-muga kemanten kekalih anggenipun damel badhe wisma pinaringan wilujeng pinaringan buyuk rukun pinaringan sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin lan boten dikangon pinaringan putra lan putri ingkang sholih saha sholihah amin Allahumma salajengipun saktosipun kawula Bapak Basiran sampun sawis papan palenggahan lan tempat istirahat dados menawi kersa paniku Bapak Sudana sak rombonganipun kersa lenggah rumiyin pinarak rumiyin unjuk-unjukan saha daharan ingkang sampun kawula sediakaken ananging menawi ranten kathah pendamelan lan kesibukan badhe ngersakaken kondur kawula atas Bapak Basiran aku manggahaken sugeng kondur sugeng pinanggih malih wonten ing wekdal mugi-mugi paminan sedanten pinaringan wilujeng dhahirul wa batinan fid dunya wal akhirah amin Allahumma amin. Para Bapak para Ibu kang kula menang salajengipun Allah matur minangka talanganipun Bapak Basiran ingkang kagungan kersa saya swastu matur punging panuwun dumateng para bapak, para ibu tangga tepari samudayanipun ingkang sampun bantu hajat kawula sami ugi bantu tenaga pikiran matur murid lan ikuh praktik penginipun saestu saking kawula Bapak Basiran boten saged kaos punapa-punapa namun saged nglakon jazakumullah khairan kasir jazakumullah ahsanal jaza amin Allahumma para bapak para ibu kang kula mulyakaken kala wau Bapak Haji Basiran wanti-wanti dina iki kula Bapak Basiran saestu dados tiyang sepuh kala wingi gadah putra saniki tambah putra tambah man mila pangandikane Pak Basiran nek saged dados tiyang sepuh menika kedah kagungan tigang perkawis tetunggal kedah dados tiyang sepuh menika saged sembur apa Pak saged sembur kaping kalih saged umur kaping 3 saged pitut mila insyaallah menawi sembur donga pangestu awit saderengipun ijab kabul kawula Bapak Haji Basiran saha pun donga pangestu para sepuh, para alim, para ulama sampun donga pangestu insyaallah donga pangestu para sepuh, saha tiyang sepuh insyaallah dados kawilujenganipun kemanen kekalih menika Mas Muhammad Ranis Rizaldi saha pantun Mbak Nisa Munawarah amin Allahumma amin. Ingkang angka kalih umur insyaallah sak gadah-gadahe kula Bapak Haji Basiran insyaallah sakah apa nggih modali putra-putrinipun ingkang nembe iki mawon damel balerisme insyaallah ibarat yang kami kula modali beras kula modali gabah sak gegem muga-muga sinaosa namung sak gegem muga-muga saged lestari saged barokahi dumateng putra-putri ingkang nembe mawon ijab kabul amin Allahumma. Lah ingkang angka 3 sesaged-saged mungkin yang sepuh menika saged taos pitutur dumateng putra putri wayah keluarga insyaallah saged-sagedipun Bapak Basiran kali nderek donga pangestu dhateng Bapak Besan Bapak Sudarno insyaallah putra putri kula insyaallah badhe kula arahaken datang kesaenan kula taos pitutur kanthi sae menawi kula boten saged taos pitutur insyaallah kula badhe sowan dumateng para alim para ulama pados kawruh pados ngelmu pados pitutur kagem sangu anggenipun bali wisma mugi-mugi pinaringan barokah anggenipun pisan wonten alam donya dumugi alam akhirat amin Allahumma. Lah siang punika ingkang badhe pun aturaken saking Bapak Basiran minangka pambuka pitutur inggih punika bilih junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh pangandika
tukahul mar'atu di arba'in. Ingkang atasipun tiyang estri niku dinikah dhateng tiyang kakung. Niku mung sebab perkara sekawan. Perkara pinten Bu? Sekawan. Pinten Pak? Sekawan. Tiyang estri dinikah dhateng tiyang kakung mung sebab perkara sekawan. Setunggal di jamaliha mergo ayune. Pun pramila Mbak Nisa panjenengan kepripun carane dados yang esi sing ayu setiap saat, ayu setiap dinten. Kepripun carane ayu setiap saat khususnya kanggo garwane. Ngeten nggih. Semono iki ibu-ibu pengantin lawas nggih. Nek saged saben dina ayu terus. Tapi ayune ibu-ibu niku mboten kagem tiyang itu, tapi kagem nek siang punika kula ngandel panjenengan somo dandang menor-menor ayu tapi mergo kon. Nggih mboten? Nggih mboten? Nek saged dhewe ayu kadang iki setiap saat di hadapan suami. Amin Allahumma. Niku insyaallah. Harga panjenengan niku mboten badhe lancar saking panjenengan donya dumugi akhirat. Amin Allahumma. Pun kapan wong wadon reso dandan ayu bicarane ya bisa dandan menawa iki berusaha dados tiyang estri ayu setiap saat. Ngeten nggih. Amin Allahumma. Singkat tingkali wong wadon dinikah mergo limalihan krana maksudipun wong wadon dinikah ditimbang-timbang bobot bebet niku kadang wong lanang nikah karo wong wadon mergo wong wadon niku kagungan bon. Bila sae-saene wong wadon niku sing gembi, napa Bu? Gembi ngeten nggih. Dados gentong-gentonge rapet. Ampun bon. Sebab nek yang saged gemi ibarat gentong-gentong insyaallah wong wadon dinikah dhateng tiyang kakung iso nyebabaken barokah rezeki barokah ban dulur kole ben lho Kanjeng Rasul ane kene al-mal yaqinal mal iya nyambung ingkang atasipun wong wadon iku iso nekakno bondo. Maksudnya nek wong-wong lanang kepengin sugih kepingin kata bandane syaratnya kudu duwe wong kagungan ojo kaya duduk-duduk bujang-bujang tuwa kebiyen tekan siki ora ngumpul-ngumpul ban mergo dene kagungan Bila Mas Rais niku nikah dhateng Mbak Nisa Munawwarah tujuanipun inggih menika muga-muga kanthi barokahipun ijab kabul, barokahipun nikah, muga-muga tambah rezekine, tambah bondone. Amin Allahumma. Ingkang angka setiga yang esti dinikah dinasabiha sebab nasabi. Sebab napane Bu? Sebab nasab. Pun kapan wong wadon iki larikane genah putrane Pak Darno sarjana pendidikan SD insyaallah ku nasabe jelas. Dados Mas Rais mboten klintu pilih dateng Mbak Nisa Munawwarah jalaran dinasabin wadon kang duwe dinas. Pramila para Joko para Duta menawi badhe ngersakaken garwa sing genah larikane sing genah nasabe. Ngoten nggih. Donga-dinonga bujang-bujang duda-duda sing keping garwa muga-muga pinanggih kaliyan garwa sing kagungan nasab ingkang sae. Amin Allahumma. Ingkang sekawan yang esti dipunika dhateng tiyang kakung sebab lidiniha. Sebab napa? Lidiniha. Sebab agama. Wong wadon dinikah ora mergo ayune tok, ora mergo bondone tok, boten mergo nasabe, tapi nek ora duweni agama, ora ana apa-apa. Ayu-ayu tok boten cukup. Sugih-sugih tok boten cukup. Nasab anake Mbah Lurah, anake Bupati, anake Mbah Kiai ora cukup nek pribadine wong wadon niku boten kagungan agama.
Lah, agama niku tetengere akhlak, agama niku tetengere budi pakarti, bila abdinu kuluha adabun. Agama niku kabeh bahas marang budi pakarti, bahas marang akhlak, bahas marang sopan santun. Mila wonten palagan walimatul aris menika kula nyuwun pangestu atas nama Bapak Siran, mugi-mugi Mas Rais Rizaldi saha Mbak Nisa Munawaroh muga termasuk temanten kekalih ingkang hati dinin yang ingkang kagungan agama, yang ingkang kagungan budi pakarti ingkang sae. Amin Allahumma. Sebab lawang sule melih ayuna kaya ngopo nek ora duwe agama ilang ayune. Nggih mboten? Sugiya kados napa nek mboten kagungan akhlak ya ora diwaca sugih dhateng sepadha-padha manung. Napa meneh dipesani dhateng Gusti lawala ora mamapan. Senajan nasabe ageng, putrane Mbah Kyai, putrane Mbah Lurah, putrane Mbah Bupati, tapi nek ora ana agamane, mboten enten akhlake, lawala ora ana apa-apa. Bila Kanjeng Nabi yang dipun dawuh, "Fattahid bidati dinin." Bojo sapa sira, ngalapa sapa sira? Wadon sing duweni agama. Taribat yadak insyaallah nek wong wadon duweni agama iku akan menenteramkan jiwanya pada suami apa badhe damel anteng, adem, ayem. Insyaallah dados keberkahan ingkang lestari dunya dumugi ning para bapak, para ibu kang kula mulyakaken, niki pitutur cekak aos insyaallah berlaku untuk temanten baru, ugi berlaku untuk temanten bodoh. Ngeten nggih. Malah sing kadang sing nyuwun dipituturi mboten temanten ingkang penganten bodoh. Lalen karo perkara niki kadang. Kadang domem pun digarwa, kadang akhlake ilang. Domem pun digarwa ora tahu dan kata gini, padahal dandan kanggo kakunge niku ganjarane ageng sanget. Pun sepindah melih, tunggu dinungo, muga-muga temanten kekalih saestu-estu temanten ingkang kagungan dadi dinin, kagungan akhlak, kagungan agama ingkang sae. Amin Allahumma. Cekap semanten kirang saha langkungipun nyuwun agunging pangapunten, monggo kita tungaaken sesarengan, donga sepindah kita tungaaken dumateng Bapak Dipasiran sakeluargi, mugi-mugi anggenipun kagungan hajat pinaringan wilujeng awal dumugi akhir lan mugi-mugi sarana dipun paringi kaberkahan saking sedherek Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Donga ingkang kalih kita tungaaken dumateng mempelai berdua, mugi-mugi pinaringan sakinah mawaddah warahmah, boten kedangun pinaringan putra putri ingkang sholih dan sholihah. Amin Allahumma. Amin ala hadhihi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala sayyidina sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il asatidina wa li jami'il mu'allimina sambil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma barik lahuma fi ilmihima wa barik lahuma fi rizqihima wa barik lahuma fi dzurriyyatihima wajma' bainahuma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzaban nar. Ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin.
Allahumma sallim li wa sallimna wa sallim sahibal hajah wa sallim ala husain musaimin afatikin wa dunya wal akhirah rahmatan marhamin Allahumma arzuqna husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah Allahumma basirna bil afiyah wal istiqomah wa akrimna bit taqwa wa akrimna bit taqwa wa akrimna bit taqwa wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi sirril fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin taqabbalallahu minkum irang sohlakum pun yang akhir pakudan akhirul qali hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.